Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Ali kotak mas. Enggak. Enggak di. Enggak di sampai pinggir. Dek biyen wis tak tukokke pucuk tali sak kotange. Saiki ne lakok hilang sak slirane. Masa iya aku cek neng kene. Lunga menyang ngendi tanpa pamit rawani. Apa lali kowe karo aku iki. Nadyan regane nemen Tah murah men. Lorot susu. katresnanku jare kowe melu aku lakok mlayu. Apa kurang larang pungkasane kowe hilang nang endi aku ngolehi tali kotak. Ngono ta. Sabar ya. Iki mas taline tak kondorake mergo paparang ngaparengake aku dijodohke malah karo priya siji wis cukup mung semini wae Kang Mas aduh Basuki aku ora bakal lali yen Gusti parengake Gusti bali Tali kotang iki simpen Mas simpen kena gapo ya tali kotang saksi tresnoku kang suci. alah paling mbok simpen ya dipangan tikus ya ora tau tak kumbah soalnya oh asik Dek biyen wis tak tukokke pucuk tali Lalu ngapa mbok kondorake? saiki ne lakok hilang sak slirane. Lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari. Apa lali kowe karo aku iki. Nadyan regane Aman jarung ayu semene iki digoro buta wae. katresnanku kare kowe melu aku lakok mlayu. Apa Ya kurang larang teman-teman kowe bilang ngono nukoke iki ora sewu. ngolehi tali kotang. Iki mas taline tak kondorake mergo keparang-parangake aku dijodohke malah karo priya siji wis cukup mung semene wae bukan mas aku Basuki aku ora bakal lali yen Gusti ngeparengake Gusti bali Tali kotang iki tak simpen mbok yo dilelakno tali kotang saksi iya mas pancen aku ayu sing rebutan ngono atas suwun ya mas disimpen ngono kali mas sandal teklek kecemplung kalung timbang golek mending balen jare ngono mas Oh, oke. motor paling